Apa lek? Kowe lunga ning ndi? Sik yo. Ini kono anggar. Apa ning ndi iki? Iki lho entuk orderan neh. Hati-hati nek jungkel lho. Yo. Pati kota. Biasa motor molor ah. Ya wes lho. Pit kira mono. Iya, pit. Saya apa nih iki gimana? Ati kota. Apa nih iki? Cuma udah belum pemandangan. Kene aja. Oke. Yo. Oke, Lek. Kono apa? Kene apa teng? Lah emang ceritane. Bingung. Satu ini, ada aku foto. Siap foto. Mending atuh foto bareng. Apa iki melu ada? Bareng, kene enggak. Ini lho enggak. Foto bareng kene lho, Jas. Ya, foto ah. Sik. Kowe melu. Yo. Ini lho, kowe menitan.